mboten kawak tenaken iki lho. Kawak iki pintrempet. Napa Kang Mas kula? Gon menenge bang sanggeman ka piye genduk? Matur saniki. Gak soben. Ya wis ngenten esuk. Hei! Saiki no genduk wong ayu. Anggen kula nindakaken bab sesanggungan sabiyantu kanggo kula botok Kang Mas. Genduk Botok. Masa botok temu. Piye diajeng? Botok apa? Botok temu. Lah kok Kang Mas pun dibotoke temu yo? Lah piye nyemburitan lho diajeng? Lah direken Kang Mas pun ya apa dibotoke temu? Gak apa-apa enak jare. Lah mau dipilih ya. ya genduk dadi boyo pangopo ya genduk. Inggih Kang. Lungguh sing enak genduk. Inggih. Langsung sijine kae piye adimu kae. Kula Kang Mas. Iya genduk. Anggen kula nindakaken bab sekang sesangguman menika. Menika nggih sampun nenten sedaya lho Kang Mas. Ono genduk. Mboten wonten ingkang uciwani panjenengan daken lho Kang Mas. Nah isu Katangipun sinten? ya katake pun kakang kok genduk. Nggih lho Kang Mas. Lungguh kang ayo. Wis saken dawuh. Lawan kowe genduk. Dawuh Kang Mas. Dawuh. Dawuh Kang Mas. Dawuh. Genduk. Piye kon nek wis sanggeman genduk? Beres Kang Mas. Beres Kang Mas. Kon nek bab sanggeman amung nindak yo bae genduk. Lah wonten Kang Mas nek disebutne siji-siji ra petek Kang Mas. Ono. Nggih. Apa ae contone apa genduk? Contone Kang Mas, Lorenge Sekar. Wonten Taman Sari Kang Mas. Lah sedaya sampun rampung. Indah Sulistiani Warna Kang Mas. Kan lungguh kang ayo kok. Ngono tok Kang Mas. Kepiye maneh to, Nduk? Oh wis mari diajeng. Oh nggih, ngestoki dawuh Kang Mas. Langsung siji kae kepiye kae? Cik lho. Hei! Cek kau. Anjing. Ciline genduk. Ngapunten Kang Mas niku wau siang matur. Dahar kodhok dadose nyental kemriki. Dodok kodok genduk. Pada berut. Tres senengane mangan kodhok berut. Hei! Cek Nduk. Gak panuwun Kang. Jangan-jangan kowe iki wedok apa siluman to, Nduk? Lah dene jenengan kok ya setrita Kang Mas. Ning benten. Bedane piye, Nduk? Lek bentene kula setri Gawa ndok. Hei! ndok ndok asin iku lho Kang Mas. Nduk kasih. Eh. Ndok asin. Iya genduk. Bah. Oh, kenyang Kang Mas iki. Adikku sing siji sajake beda. Pancen beda lho Kang Mas. Iya Nduk, tuh galak sithik. Rodok sentimen Kang Mas. Iya kono lungguh kang bae kok genduk. Eji. Enjing Kang Mas. Ya aku mamblek kowe. Enjing. Metu meneh. Enjing Kang Mas. Lho. Lungguh kang bae kok ya. Wes. Bali lawan kowe klono pati. Dene walang kula Sri Prabu Klono Tujuh Seto. Jan-jane kowe mau Den. Nggih. Nggon kumpulake sagonge kepala prajurit ana ing pudak Setegal. Ana wigati sing bakal tak wedhangi kelawan sliramu. Sinun Prabu sesembahan kula. Iya. Yen wonten wigati ingkang badhe panjenengan wedharaken, monggo dipun wedharaken. Dinten mangke nggih ugi sinaksenan kaliyan Sentana Praja ugi adi-adi panjenengan. Sejarining teh Terus pundi? wis mataun-taun Nggih. nggonku ngegem pangoso ning pudak Setegal. Terus
nanging deh Nanging iki. wiwit biyen nganti dina kalungguhan iki nggonku kepengin duweni bojo durung kasembatan. Aku udah lagi. Kopi Dados kuwi ganti menika panjenengan badhe mengku garwa. iya Ngelamar putri Ndodokori ngoten. iya Cocok. Cocok kali kula cocok. Sebabipun menapa? Panjenengan salah satu kali sesembahan. Ibarat bal-balan menika jenengan sayap kanan kedahe wonten sayap kiri. Sayap kiri ini sinten? Ki Karawa jenengan dalem. Ugi kathah kawula wonten Karang Pradesan ingkang sami alok. Kae lho. Ratu Nawai Dewi gagah witeksa sekti Mahabara ning kurang Radi Bojo gak payu mu piye ngoten. Kathah kawula ingkang mekaten lho Cinduwun. apa kaya ngono to kandhane mbok kawula Seksine adi kula menika. apa ya ngono nih Ana sak menika Kanjeng Sinuwun. sejane ning dek Nggih, wanita kang dahat tak tresnane kejaba liya sinten menika? ing biyen kuwi mapan ana ing Kediri ing Nggih. saiki mapan ana ing Jenggala dadi bojone Panji Asma Bangun. Di, Nduk, weruh ora kuwi. Sing biyen arek wedok kuwi ning Kediri. Ning saiki ning Jenggala dadi bojone Inu Ketawati. Sapa? Weruh ora kuwi. Kula kok mboten ngertos to, Mang. Weruh ora kuwi Di. Sapa Di? Kowe kepengin mangerteni sapa asmane? Lah nggih wong sinipun. Yen sampun semerap asmane utawi jenenge mangke kula ingkang ndodhok korine. Panjenengan pun watos. Jenenge kuwi ya Diahayu Sekartaji. Sekartaji. Ning pangapunten Sedang Prabu. Iya sing kawiye. Pawarta ingkang kula mireng mbok bakul sinambiwara ingkang nami Sekartaji menika sampun digarwa kalian Panji Asmara Bangun. Napa boten nglingsemaken asma panjenengan? Gonku pandang sapa te? Sing penting gonku tresno kelawan Sekartaji. Riyen to, Mama. Napa panjenengan boten ngertos to? Yen to Kang Masku kuwi sekti mantra guna. Ya, Nah, bro. yen to kono wis duweni garwa ya piye carane ngono lho, Kang Mas. Sing karepmu masih Sekartaji wis duwe garwa kudune direbut. Lah ya ngono kuwi. Cocok apa ora? Ya cocok. Lah nggih to, Kang Mas. Yen menurut pinemu kula Jenadiwati ampun dibacotaken. Amargi Dewi Sekartaji nika sampun gadhahi garwa. Kaya ngapa to soraing para kawula? Kaya ngapa soraing para tani yen to panjenengan niku ratu sing gagah, ratu ingkang sugih bondo sugih bandu rusak marang liyan. Pangangkamu kepiye to nggonmu dhaup kelawan Sekartaji. Menurut kula ampun dibacotaken Lah, kathah para nem-neman wonten ing wanita liya wonten ing budak setegal, kathah sing ayu-ayu, kathah sing kaya tadi mening-mening ya dia. ora bisa, ora bisa. Orang bisa ini piye ta, Dok? Jenenge wong Tresna iku ora bisa. Nanging ku yo kleru kan, Dok. Jenenge wong Tresna wis kadung kebaca
kono Mas. Ayo. Sinuwun Prabu. Apa manggih kula kalian adi kula sami ning adi panjenengan benten. Yen kula pun manut kemawon panjenengan panguwasa. Gendho sekarang si gendho. Mas. Oh ayo gendho ayo manut pun kakang gendho. Kok sekota Cibereng cuak riki lho Kang Mas. Gendho. Ya, iki. Ayo manut lawan pun Sinuwun kakang. Prabu kula nyuwun Sinuwun Prabu. Kang Mas. Bener Kang jare Mas kowe itu. boten wonten Kang Mas. Ayo manut lawan pun kakang gendho. Yo, imunno Kang Masmu. Kang Mas. Kang Mas. Emang Kang Mas. Kae lho gendho ana kono kae lho. Lah sing pundi to Kang Mas? Apa wek dhewe sing sliwer Kang? Diajeng. Kae Ora lho nek jane Kang gendho. Mbok. Ora nek yo. Kang Mas. Lho ora. Ayo manut kakang pun kakang gendho. Niku boten wonten. Yang dia mungkin. Kae lho gendho. Pundi to Kang Mas? Kang Mbok tekan jane niku boten wonten to Kang Mas. Jenenge Kang Mas. Pripun to Kang Mbok? Ya pripun tadi? Yen tadi to Kang Mas. Ayo manut lawan aku gendho. Wis tok penak gendho. Yo. Manut lawan aku ayo. Iki adikku, Haji. Adikku anono sing ana aku kelawan kowe jahais Piye to iki, Dik? Mbak ya sampun to, Kang Mas. Ditulurungin. gendho. Aku metu sampean. Ditulurungin. Piye kesinten, Kang Mas? Ayo diperhatekne sing tenanan. Menika kadang panjenengan dalan. Sik, Kang Mas. Rene ta? Rene to, Kang Mas. Aku ngerti saiki Kang Mbok Sekartaji, Kang Mas. Ning endi gendho? Lah kae ning ngarep. Lah kae Loh, putih tanduk. Endi tote? Buntute dawa Kang Mbok. Sing putih, dulunge dawa kae lho. Kowe ngono jatuh pak aku gendho. Kowe ngono tumpah aku gendho, jarang kamu titianku. Ronggone jenengan. Berarti untuk Kang Mas ditumpahi. Berarti duduk. Duduk. Berarti gak enak Kang Mas. Ayo manut lawan aku gendho. Tak goyang kanan, tak goyang kiri. Sik, ngono kae lho, Nduk. Sajake stres kok Kang Mbok. Boh Kang Masmu iki jan. Mbak ya sampun kok Kang Mas, emot. Mas. Apa dosen kakean? Kang Mas. Hei. Ben lajal penggali pun kakang gendho. Kados Pun pundi jaluk kawan seliamu paling pasugatan gendho. Yo. Gendho sekelaji gendho. Tahu. Disurutnya ya Kang Mbok ya. Heeh. Ngono gendho. Nggih Kang Mas. Nggih. Monggo Kang Mbok.
Salikin, Yeah, salikin. good night. What's your name, Mister? Salikin. Kelvin. Yes. Marley. Okay, thank you very much. Nice to meet you. Yes. Jenenge Denny wi. Katiren. Jenny. Oh, Jenny. Kevin. Namanya Kevin. Iku jenenge Sotek. Oh, jenenge Bang Kevin sing dodol bakso kae. Mr. Kevin, can you dance with us? Come here, come on. You can dance with us together. Let's go, come here. Pantes saya tahu di TKW soalnya. Harap maklum. Can you sing a song? Yes. What you sing? Australia song, okay? Apa kuwi? Lagune Australia aku dhewe ora ngerti. Kuwi mau ngomong apa kamu? Jangan lucu. Saya tahu. Mau ngomong apa? Tak kon nyanyi, kowe iso nyanyi apa ora iso, tapi basa Australia. Ngono lho. Oh, ngono. Okay. Can you sing now? I can sing now. Tepuk tangannya Rene. Tepuk tangannya. Tip your hand. Even if I am in love with you, all that's to say would stick to you. Observe the blood. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. God here. One more time. Mikir wes. Mikir wes. Bye. Jaluk ana ancur rebut. Jaluk ana ancur rebut.
Good job, Mr. Kevin. Thank you very much. Iku mau wis ancur lebur, jalan ucul lagune. Nggih. Sampun nggih, terhibur nggih. Oh, terima kasih. Saking Inggrisno. Saking senenge karo keseniane awake dhewe, Kang Mbok. Heeh. Ayo monggo Kang Mbok dilanjut. Monggo, Pak.